Coca-Cola kok ora ning ampase. Ndi ampas iki? Mak. Sok poso mana apa teko magrib? Iya dong. Lek mau terawih engko kapan? Engko terawih apa ora? Iya dong. Gedhean niki engko yang tak jile apa ora ning musyola? Ada dong. Sawengko wong dolan kresek. Iki apa to, Mas? Iki ada takjil dong. Mas, engko takjilan juga sing akeh ya? Ora akeh so. Isi awak dhewe engko 20 ae. Kok iso ngono lho? Ya iso no. Ora iso. Akeh-akeh ho. Ya 20 ki pas ora sampe 50. Masakanmu. Satu wis ayu. Budal ngabuburit. Wah, pengen ngece Surti ya. Iya. Uang mendino kok njaluk traktiran. Karo mangsane kancane iki enteni dhuwit kok dhewe. Mbok yo sekali-kali wong iki mbayari kancane gitu. Ora kok gek panggah njaluk bayar ae. Jajalin kok aku budal melu pra ya. Tapi kudu ngerti sangune surting ku piro ki ya. Duit orang bayangin. Saya pamong melu aku. Tak ampirane ae ya. Tak ledeke duite. Kok dijak nang segan. Sedai. Carry. Lah iki kaya garapane Memet to. Wong arek tok dadak dicat oren ngene iki piye lho. Nanti lho, wis bedung ini kok ora nang menungso. Oh, seprono seprene. Neng kampung Diwul ki lek gerakan kok mesti ora nang menungso. Kok garapan opo?
Olah-olah ket sahur terus makan beduk urung lingkuh blas leren. Membuat cobi dua bisa sampai orang cemburu. Jasutnya dia Lah krasa poso kok ya wis meh oleh setelon. Dituntas riyo. Ning kok urung duwe sangu nggih. Nyangoni bocah-bocah lek teko. Nagih ning Kampung Diwul ya angele masalah. Iki wis meh arep mlebu Kampung Diwul neh iki. Kadung lelep neng kono, daganganku oke. Bismillah, betulan muka-muka entek. Lah kok tutupan kabeh ini nang ngendi? Burahmin. Tutupan wis alamat. Ndak oleh duit meh iki. Lihat iki. Lah iki meh butati ya tutupan. Nang ngendi podokan iki? Padha oleh duit tenan iki kok aku. Iki ya tutupan ngene Mbak Yayu iki. Mbak Tati. Mbak Tati. Lara enek wong iki. Ora oleh duit tenan iki kok aku. Kok angel mentok ya arep golek sangu riyo ya. Kampung Diwul iki jan sulit tenan kok. Kadung diutangi oke. Iya iki lek arep entok niki. Dagangan sik oke pisan. Kaleh duit. Sapi. Kaya jono kae mengke. Kaya mencurigakan. Jani. Saja ndak beres bocah ke. Arep buka awake. Jono, ayo kuatnya apa kok? Poso-poso kok iso arep apa? Panas lho wak. Kowe iki nyapa lho wak turut kene barang ki. Lah yo Kampung Diwul ki len hidranku to. Dagang to, Jon. Ayo, lek nyatune kesel leren aja dipaksa. Nyambut gawe. Wong ada yo ora enek bature lho. Ayo. Karepku yo leren iki karepan. Kancamu belum ndi wong gerakan kok dhewe.
Ini beli gue leren gitu. Borong teko paling. Ora lho. Kese gue emang arep nyapu, poso-poso lho kok gawani banyu ini biar kok dia apa. Ya karepku ki ya tinggi mendinginkan wajah to, Mak. Nek teko semono barang. Ya sumuk kok. Gese ki aku kira betah sumuk. Lah ning kono mang kuwi tak delok mong kaya wis arep buka awal. Raup. Emang raup ngene lho. Ngono. Iya lho iki. Dan gue iki bahaya lek ngene iki. Alah, aman-aman aku wis piye. Gese ki lek mung mlaku leh pirang kilo lho ki mung gawe wis. Sandal kan lho. Iya Jon lali aku lek ngomong kok karena tak sik Jon. Iki montore sik Jon. Gial. Keteng aku ndino kok njaluk traktir. Emang sama kancane iki bagon ruyul sing entene dhuwit teko dhewe. Ndak jalak arep melu pisang piro. Jan, sepele brek aku. Surtine iki ya. Sini ya ngene. Woi. Sur. Jajaan gas barang lembos memiliki kode ya jajaan gerak jalan golek gas apa lo kok kayak suaranya Presti iya sip ya jangan diceritain kayak traktiran gila aku buret gak taktiran rezeki noplak sih gila buret abrater nek halo guys jangan nyambi ae lo buret ya uang pangkas ngono bro kamu pasti baju ya lah yuk ayo nih aku mbok macak dino dadi wong tumpah nonton kan kancane aku pasti baju penamen klambi iki branded kabeh ra cocok ngono model ngono biasa aja loh iki garis tabe pole fatitis kentang tabe jeans nak gesek street kayak artis satu rasa aku ndak enak iki ambil kopi kancane iya dua situ kingko golek takjil restoran tuh enggak ngono ayo gitu kalau aku kalau anu sedekah ngono to pikir bulan puasa loh gitu kancamu neh bu aku ki sekali-kali to dibayari bu lek kowe ki gampang janji aku kok cair wis to anjel jajan apa turuti to untuk bayar ana sik aku kok wis ndak yakin blas karo omonganmu udah yang kaleng kena estekan apa tuman seneng wae kancamu wae pangkat stok gampang kok aku cair tak traktir apa jalukmu gampang lho ya Ki kapan panggang kangkung ae Sing tau biro. Nang 20 nyapa? Kasih ki aku ganti novel awakmu. Ki kapan?
Tanggal 6 bojoku gajian lho. Yo ngalah. Lah wong tanggal 6 lho sik suwi. Lah ya kancamu gobios ngenteni. Paling ora kan mesti tak semayani. Engko tagihan lah aku lali. Ya wis anu, sik salino kono. Oke, Bos. Halo Jon. Aku transfer lagi aku saiki ya. Iya. Aku iso metu iki. Enggak toh, transfer ono lah ora senemono meneh. Lah aku iso metu. Belajar awakmu kan ngopi lo gembos ya. Aku ki ngambil nomor gembos lho. Ya wis kok tak kirimi nomere. Kuwi kenapa nomere salah. Ya wis anu ndang kirim ono. Wih. Iya. Bos kok. Ora nek nomor dari sapa iki? Lah berapa kata nomor mau? Seorang ngurus. Gitu nanti. Pada ngebel aja tuh jenengannya. Oh, nomor si mau. Wis jiarnya. Ya, besoknya orang 600. Misalnya kita cabut selak sore. Weh, ayo. Selak sore gitu. Ih, es degan. Itu apa nih ya? Enaknya. Ndang tak dinteni kok sineram. Ayo. Sajake aku kok sedane 200 lho, Pret. Mergane ndek tuku bakal sahur barang ya. Wis. Iki gini ya lho, Pret. Hop.
arep ngandi iki. Kok mau acak cantik men iki ya? Kowe kok ya teko saiki ngapa? Lah iki pesenanmu iki piye? Wis tak gawane ado-ado iki kudu kok tuku pokoke wis ndak iso. Mang wis telepon barang kowe. Piye to, Prat? Wah, nemen kowe iki. Kok malah weh loro kabeh iki awakku. Piye ngene iki? Iya lho, Prat, iki ra masak-masak nih. Piye Prat pokoke ndak iso aku wis kok jongkrak barang iki tuku kening pokoke. Ah, kakek wis kindang anu ngira becemu. Terus piye iki putusane? Ses nggo. Ya wis oke. Oke. Wah, remuk iki. Lah dibayaran awak loro kabeh malah nemen Prat kowe Prat. Wis buah lah. Nemen pokoke kowe. Asem. Iki kok lek konan surti piye? Dak ya sida konangan.